Baru terus yang lain وما ذلك على الله بعزيز, dan itu bagi Allah itu mudah sekali. Nggih, kula bolak-balik matur nggih, terus dalam ilmu hakikat diterangkan manusia itu memberi kontribusi pada pilihannya itu tidak sampai 1%, mungkin tidak sampai. Misalnya kalau orang ditanya kenapa makanan ini enak, ya jawabnya biasanya gampang, karena ini sate, kebetulan saya suka sate, terus bilang enak. Begitu juga misalnya hubungan suami istri, senang kumpul bojo mergo ayu dan sebagainya. Ya itu yang mudah diomongkan. Tapi misalnya bayangkan kayak pas mangan sate, sate enak terus gempa. Padahal satenya tetap enak. Kamu ya tetap sehat. Tapi gara-gara gempa menjadi tidak enak. Berarti yang benar kan mangan sate kuwi enak, syaratnya gak pas garam gempa. Ono syarat meneh, ora konangan sing ngutangi. Padha kowe ngeloni bojomu sing ayu, iku syarat enak ya kudu ora ono gempa. Ora pas ngamuk, pas ngamuk lah ya tetep ayu, tapi kan kowe ya ora seneng. Artinya gini loh, ketika manusia mengatakan mampu-mampu, sebenarnya ada sekian hal yang manusia itu tidak ikut melakukannya, tidak ikut menciptakannya. Misalnya kowe nyupir, supir enak, punya pengalaman, tidak kecelakaan karena apa? Nyupir kowe enak, mobilku normal. Mobilmu normal lah, tabrak mobil ya mabuk ya apa? Nah, di sini ini manusia dituntut, diingatkan terus, kamu itu butuh Allah, rahmat Allah itu yang melindungi kamu, bukan keahlian kamu, bukan kecakapan. Karena tanpa itu semua tidak bisa, semuanya Allah. Ya, tapi manusia tadi gara-gara misalnya tadi mobilnya normal, dia punya keahlian nyupir, terus mengklaim kalau keselamatan dia itu karena hati-hatinya dia, karena mobilnya normal. Padahal ada sekian catatan yang menjadikan dia selamat dan semuanya itu kudrohnya Allah Subhanahu wa Taala. Misalnya gak ditabrak wong mabuk, gak ono gempa, gak ono bumi merekah. Misalnya kita pinter nyupir lah terus bumi memangap terus kita kecemplung apa-apa. Pemenang daerah-daerah kayak ya rasah tak sebut nomor. Kira tau muka safa yo, bener mari tak sebut nomor ngeri. Intinya Indonesia ora aman, tapi kita tenang aja, satunya ora aman kabeh, ono sing aman. Ora usah kuwatir likuifaksi, ora usah kuwatir meteor jatuh, kabeh ya potensi nopo? Potensi semua. Sehingga ini sedikit saya ijazahkan. Suatu saat kata Rasulullah, saya ya Mu'ad melihat kamu hanya sejengkal di depan para ulama ketika nanti di akhirat. Terus Mu'ad tanya, Rasulullah tanya, kenapa kamu hanya satu jengkal dengan derajatnya para ulama ketika sowan Allah? Jawabnya Mu'ad, kamu punya amal apa? Jawabnya Mu'ad, ya Rasulullah, saya tidak pernah melangkahkan satu kaki, kecuali saya tidak pernah yakin apa bisa melangkahkan kaki yang satunya. Dan saya tidak pernah mengunyah satu makanan, kecuali saya juga tidak pernah yakin apa bisa menelannya. Dan saya tidak pernah bernafas satu nafas, kecuali saya tidak yakin apa bisa nafas berikutnya. Saking dia tergantung ta'aluk semuanya sama kudrohnya Allah Subhanahu wa Taala. Kalau kita-kita ini kan sok. Kalau makanan sudah di depannya kayak-kayak pasti bisa makan. Kalau dia sudah sehat jalan seakan-akan pasti bisa meneruskan. Padahal 0, sekian detik kowe mlaku dihantam mobil ya selesai. Misalnya stroke ya selesai, tidak bisa jalan. Sehingga para wali-walinya Allah itu orang yang في لحظة من لحظات, setiap apa kedipan dia, setiap perilaku dia itu hanya ta'aluk ambek Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang disebut يا أيها الناس أنتم الفقراء napa إلى الله. Nah, kemudian resiko makom ini, ya semua makom tak ada resikonya. Resiko makom ini itu biasanya dia lupa doa. Kenapa lupa doa? Karena doa itu terdefinisikan. Tak warai ilmu hakikat, terus rumah no, ora paham lah, tak ulangno. Ya resiko ilmu saya ingatkannya. Ilmu itu kan ada dua. Ada ilmu yang karena didefinisikan. Dan itu akhirnya menjadi masalah. Sebenarnya ilmu itu tidak perlu definisi. Kedua, ilmu yang kita rasakan. Misalnya gini, kalau sama saya tanya, kamu pernah nggak minta jadi punya uang banyak? Nggak tanya, pernah nggak minta? Terus artinya minta itu apa? Terus kita mendefinisikan, menengadahkan tangan, bilang ya Allah, saya minta uang banyak, saya minta ingin beli mobil. Itu namanya apa? Tidak jawab saja. Doa kan? Itu kesalahan kita mendefinisikan doa itu misalnya menengadahkan tangan dan memohon dan menyebutkan permohonannya itu terus disebut doa. Nah, tapi kalau menurut Allah, sistem tubuh kamu yang menghendaki punya mobil, sistem tubuh kamu yang ingin punya uang banyak, reaksi tubuh kamu yang terhinakan karena ditagih orang atau butuh uang, ini menurut Allah ya sudah, kamu itu peminta-minta. Saya ulang lagi ya. Sehingga menurut Allah, kamu minta tidak minta ya tetap berstatus peminta, pengemis. Nah, orang-orang yang sudah wusul, meskipun itu kondisional ya, tidak selalu. Itu ya dia pikirannya menengadahkan tangan apa enggak ya sama saja tubuhnya merasa minta, sehingga dia tidak perlu mengekspresikan minta. Nah, terus orang yang fikih bilang seperti itu tuh sombong, wong kok gak tau dungo. Sebetulnya keliru vonis orang fikih. Bagaimana mungkin dikatakan sombong? Dia reaksi tubuhnya, elemen tubuhnya sebetulnya meminta. Dia tidak berkategori meminta karena ilmu kadung didefinisikan kalau minta itu yang seperti ini. Itu kan lama. Nanti kalau suatu saat Indonesia yang kuasa itu terlalu NU atau terlalu yang tidak NU, lama-lama ada definisi. Misalnya yang dikatakan tahlilan itu apa? Ya bid'ah, Nabi tidak pernah tahlilan. Sahabat gak pernah nahlili Nabi, malah nggak Kanjeng Nabi, Nabi jadi tahlili. Manane tahlilan jalukno sepuro mayit, Kanjeng Nabi jalukno sepuro. Sehingga dengan tradisi itu tahlil itu masuk definisi bid'ah. Karena nggak pernah dilakukan sahabat dan para tabiin. Ya salahnya kamu definisikan. Tapi kalau udah kamu definisikan, sing diarani tahlil ya maca la ilaha illallah. Terus mungkinkah satu bacaan la ilaha illallah dilarang? Wong ra oleh maca kalimat tauhid. Jadi misalnya tahlil, tahlil iku nglafadzno kalimat tauhid. Oke toh ya ora ngara iso dilarang, tapi nak tahlil iku mitung dinane mayit koyok Buddha, sawangane kriminal. Enak. Ya sudah seperti itu. Makanya banyak orang salah itu karena ilmu kadung didefinisikan. Nah, definisi itu sebenarnya tidak mengikat dalam banyak hal. Ini penting saya utarakan. Ya karena seperti itu. Makanya itu masalah-masalah besar antara kita dan firqah-firqah yang lain, masalah ahli sunnah, terus masalah yang lain dan memang ya sudah seperti itu. Ya saya ulang lagi ya. Ketika Nabi Ibrahim mau dibakar Namrud, itu masyhur cerita itu. Dan kemudian jadi namanya Habib Syekh itu. Habib Syekh itu sebetulnya hanya ngutip Habib Abdul Haddad. Jadi syair itu sebenarnya ada di Diwanul Haddad. Apa? Diwanul Haddad. Diwanul Haddad itu syair-syair Abdul Haddad ketika beliau wusul, beliau mukasyafah. Terus bagian dinyanyikan Habib Syekh, terus jadi populer. Saya ulang lagi ya. Tubuh kita, misalnya kamu lapar, perut kamu kan mereaksi minta makan. Andaikan kamu itu Tuhan, kan kamu tahu bahwa perut kamu itu minta makan. Tanpa kita bilang, "Ya Allah, saya minta makan," Allah tahu kalau reaksi tubuh kamu minta makan. Sehingga orang yang tidak minta pun asal makomnya makom yang ikrar, mengakui kalau dia butuh, ya namanya sudah minta. Tapi fikih kadung mendefinisikan sing darani minta itu misalnya madhep kiblat, terus menengadahkan tangan dan sebagainya. Ya sudah, kita sebagai orang pengikut ya yang ikuti fikih, yang ikuti tasawuf, sebetulnya itu definisi yang sepihak. Sehingga ketika Nabi Ibrahim mau dibakar Namrud, masyhur itu cerita itu. Beberapa hari, mungkin bulan-bulan, orang disuruh Namrud cari kayu sebanyak-banyaknya. Ketika kayu sudah terkumpul mungkin satu lapangan, Ibrahim mau dibakar. Pegawai Namrud tuh bingung caranya nguncalo Ibrahim. Mergo saking gedene napa? Api. Nak diuncalo kok adoh iku ra tok tengah. Nak diparekno iku kepanasan. Masyhur. Terus setan zaman itu urung akeh, dadi ya setan tenan. Saya kan duplikate sakeh, dadi setan ra tau muncul. Wong duplikate wis napa? Akeh. Singkat cerita, setan muncul pura-pura jadi manusia, terus ditemukan manjanik. Manjanik ya semacam ketepil besar yang jadi mana ya, cari kiai-kiai ketepil haram mergo penemune setan. Jare ini tapi. Tapi nak manjanik penemuan setan itu betul. Walhasil terus dibikinkan satu manjanik semacam ketepel besar, terus Ibrahim dilemparkan ke api lewat apa, ketepil tadi, idenya siapa? Setan. Nah, ketika di tengah api itu unik. Kata malaikat Jibril datang terus tanya sama Ibrahim, "Ya Ibrahim, apa kamu butuh saya? Butuh. ألك حاجة, apa kamu punya kebutuhan?" Ya Ibrahim, "لا, ya, saya tidak punya kebutuhan. أما إليك فلا, kalau ke kamu ndak lah. Karena kamu makhluk, apapun keren kamu Jibril tetap kamu makhluk. أما إليك فلا." Ndak, maksudnya butuh ke Allah nanti saya nyampaikan. Malah dinya Nabi Ibrahim, "Kalau Allah tidak usah kamu sampaikan, ya sudah tahu." Gua ambek Jibril loh. Oh, nak kowe ditekek tenan. Ya, saya ulang lagi, apa kamu punya kebutuhan? ألك حاجة لا أما إليك فلا. Kalau ke kamu ndak. Ndak, maksudnya butuh ke Allah, nanti saya sampaikan. Karena Jibril yang mentang-mentang dekat sama Allah dan tukang memberi informasi. Tapi kata Ibrahim, kalau ke Allah sih tidak perlu kamu. Dia sudah tahu. Nah, itu terjadi nazumannya Habib Abdul Haddad Masyhur itu apa? حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi cukup ilmunya Allah itu menjadikan saya tidak perlu minta. حسبي من سؤالي علمه بحالي. Jadi ada kondisi tertentu yang para wali itu, saya ulang lagi, kondisi tertentu yang para wali itu ya tidak minta. Tapi kalau itu ditiru jenengan semua, ini jadi keangkuhan. Kenapa? Wes gak donga tangane ditenengahno, atine ya ora eling Pangeran, kan akhirnya ra jaluk tenan itu. Jadi aja niru wali-wali. Nah, wali-wali itu kan misalnya tangannya tidak menengadah, tapi semua sistem tubuhnya merasa butuh sama Allah. Saya itu pernah ya, tapi itu kondisional dan saya juga ngulang tidak mesti bisa. Ketika saya umroh itu pernah saya ada satu kondisi itu doa ya di putaran pertama tok. Di putaran pertama saya berdoa ya agak banyak di Multazam. Putaran kedua mau berdoa sudah tidak berani lagi. Sampai ketujuh. Hari kedua ya tidak berani, hari ketiga agak berani. Nah, seperti itu tidak bisa dibuat-buat meskipun saya juga agak ingin. Tapi ya pas itu ya agak bisa. Gara-gara itu korban kitab Hikam ya, kitab Hikam yang terkenal. Kitab Hikam itu pernah cerita gini. ربما دلهم الأدب على ترك الطلب. Terus di antara makalahnya itu وإنما ينبه من يجوز عليه الإغفال. Tapi kamu jangan niru loh, dosa kalau niru. Tapi jangan ingkar ilmu ini, tambah dosa we. Jadi niru ya dosa, ingkar ya dosa. Jadi ada seorang wali, kata Hikam, kadang-kadang seorang wali itu mau doa diulang itu sungkan. Kenapa? Yang perlu diingatkan tuh yang potensi lupa. Allah kan masih ingat doa kemarin. Loh, itu gara-gara saya sebelum umroh itu mensinau kitab Hikam itu agar butuh. Ya Allah, sing tak dungani wingi ejek eling kok tak elingno meneh kan. Jadi وإنما ينبه من يجوز عليه yang bisa diingatkan hanya orang yang potensi lupa. Sementara Allah tidak akan lupa. Tapi kan akhirnya dungane eling. Ya Allah, kayak kemarin. Hari ketiga, ya Allah, kayak. Makanya menurut saya ilmunya orang hakikat itu juga ada sisi kriminalnya karena ya tadi. Tapi kamu ingkar ya keliru. Memang ya memang Allah gak mungkin lupa, ngapain kamu ingatkan? Makanya menurut saya Allah itu mandat terbaik, bener-bener Rahman Rahim. Mestinya nak Allah terbaik, kowe donga bedino malah ngamuk. Lah, aku lali tapi mbok elang eling. Tapi Allah itu ya maklumi ya, dengan kekeliruan kita ini kan selalu keliru. Dungo terus ya keliru sebetulnya karena seakan-akan kan mengingatkan seseorang yang mungkin lupa. Wong Allah tidak pernah lupa kok kamu ingetin terus. Atau kamu menggurui Allah, yaitu ya Allah nang sembadani kalau di duwe akeh, padahal nggak mesti maslahat bagi kamu. Duwe akeh ora mesti maslahat bagi kamu. Maka ada sekian contoh yang wali itu dibully Pangeran. Saya sering cerita, banyak cerita wali itu dibully Pangeran. Digarap ya Pangeran. Ini gara-gara salah dewe. Saya pernah cerita dan itu ada di Hikam, betul di kitab Hikam itu ada. Ada wali itu tukang hamal, hamal itu manol di pasar, itu tukang angkut. Jadi kalau ada orang bawa barang berat diangkut dia, terus misalnya ke, kalau dulu mungkin ya ke kereta atau ke, singkat cerita terus diupahi. Lah, dapat apa dia pasti pulang karena dia hanya butuh makan satu piring, karena dia tirakat makan satu piring untuk ibadah 24 jam. Singkat cerita dia ngeluh, "Ya Allah, kamu tahu, engkau tahu saya ini pecinta engkau. Saya ini hanya butuh makan satu piring untuk kuat sholat. Tapi kenapa harus jadi juru manol? Berilah saya rezeki yang tanpa kerja." Nah, selang sekian hari dia dituduh maling. Terus di penjara, terus dapat rezeki tambah kerja. Dia terjawab, "Kenapa jadinya gini? Kan kamu minta rezeki tambah kerja." Ya itu penjara itu rezeki tambah kerja kan. Jadi Allah memperlakukan para walinya itu memang unik. Ya kadang dibully. Sehingga dalam cerita-cerita kenabian, kata Qadhi Iyadh itu, nggak ada orang yang sering dibully Allah kayak nabinya. Karena nabi itu orang yang dicintai Allah. Jika salah sedikit saja itu, coro Pangeran itu, coro coro kampus itu digarap, pokoknya dipelonco, pokoknya salah sedikit. Misalnya begini, Nabi Yakub itu kan nabi. Dia mungkin, nyuwun sewu, gak tersadar nyembelih apa itu anak sapi itu di depan indukannya. Ya beliau mungkin spontan saja, Pak. Kalau kamu yang melakukan pasti tidak ada hukumannya karena Allah tidak pati peduli sama kamu, sudah lah. Artinya gak peduli, salah pantas, saya ora jelas ya gitu. Tapi ini nabi. Ketika itu terus ibu indukannya sapi tadi, "Ya Allah, Yakub itu kekasihmu. Saya tidak berani sama dia karena dia kekasihmu. Tapi saya tetap menuntut keadilan. Dia harus merasakan susahnya dipisah dengan anak." Meskipun dia tidak nuntut rasanya roh anak sebelah itu tidak ada ekstrim itu. Sapinya itu hanya nuntut, "Ya Allah, dia harus merasakan sakitnya terpisah dengan anak." Akhirnya Allah menciptakan Yakub mengalami terpisah dengan Nabi siapa? Yusuf. Itu kalau kata Qadhi Iyadh, itu kalau yang melakukan tidak Nabi, pasti gak dibully Allah, dibiarin. Karena tapi ini yang melakukan Nabi. Sini Nabi Yusuf lagi. Mana rasa daftar wali berat. Nabi Yusuf itu di penjara itu karena terdolimi apa karena memang dia salah? Terdolimi. Dan Nabi Yusuf itu Nabi. Nabi Yusuf itu Nabi betul, memang benar-benar Nabi. Meskipun ganteng dia Nabi. Syaratnya Nabi ganteng, dan kira mlebu. Nabi itu harus ganteng, nggak boleh. Nabi elek ora oleh. Karena Allah isin duwe kekasih kok keriting elek. Allah ya di selera tadi ya. Kabeh Nabi mesti yang paling ganteng di kaumnya, yang paling nasab. Nggak boleh Nabi kok pesek, keriting, enggak boleh. Tapi kalau sudah jadi orang soleh oleh, tapi kalau Nabi tidak boleh, nggak boleh. Nabi Yusuf ganteng, masyhur kan cerita Nabi Yusuf dengan siapa? Zulaikha. Dan belum ada orang dalam keadaan darurat masih cerdas kayak perempuan. Jadi singkat cerita, ketika Yusuf diajak Zulaikha selingkuh gak mau kan keluar dari kamar. Delalah kebetulan وألفيا سيدها لدى الباب. Itu si Zulaikha tadi spontan langsung bilang, "Wahai suamiku, apa hukuman orang yang ingin menodai keluargamu?" Itu wong wedok. Padahal dia agak terencana, dia pun gak bayangkan kepergok suaminya. Itu dalam keadaan kepergok itu masih cerdas. "Suamiku, apa hukuman orang yang mau menyelingkuhi keluarga Anda?" Singkat cerita suaminya murka, terus Yusuf di penjara, terdolimi. Ketika di penjara, kemudian Yusuf punya keahlian mentakwil apa? Mimpi. Kan tadi suaminya Zulaikha itu tidak sampai raja ya, kira-kira PM atau menteri lah. Raja itu punya mimpi yang bisa nakwil itu hanya Yusuf. Singkat cerita terus utusan raja datang ke Yusuf dan takwilan Yusuf terbukti benar. Tapi Yusuf ini seorang nabi, saya ulang lagi, Yusuf seorang nabi, dia tapi ya manusia. Bilang gini ke utusannya, "Coba bilangkan ke raja kamu, di penjara ini ada orang yang dipenjara secara terzalimi, yaitu saya. Tolong laporkan ke majikan." Itu Allah tersinggungnya itu bukan main. Nabi kok lapor makhluk. Itu tersinggung. Nah, kowe kan gak piye-piye. Kowe ngajono proposal ya ora piye-piye. Wis pokoke Allah mbek kowe wis ora piye-piye wis. Wong sumben swargane ya ora langsung wae ngono, pokoke kira-kira kan sudah gak, dadi gak perlu ditegur. Makanya فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Maka Allah mentakdirkan utusan raja tadi itu lupa melaporkan peristiwa Yusuf ke raja tadi. Sehingga raja gak pernah dengar kalau ada orang di penjara karena Allah tersinggung. Wong kowe ku nabi kok lapure ambek penguasa. Ngono tok iku wis Allah tersinggung. Karena dia nabi, gak boleh nabi lapor makhluk. Jadi Allah itu dengan nabi itu sangat-sangat sensitif. Apa? Sangat-sangat sensitif. Ya begitu. Terus cerita yang terkenal, meskipun ini nggak ada di Quran, Nabi Musa. Nabi Musa itu pernah sakit gigi. Karena dia mentang-mentang kalimullah, orang yang sering komunikasi dengan Allah, minta, "Ya Allah, tolong tunjukkan obat gigi saya itu apa." Nah, ini sama Allah dikasih tahu, kamu ngunyah suket ini gitu, rumput ini kamu kunyah, nanti pasti sembuh. Karena resepnya dari Allah, ya pasti mujarab, kan nggak kok dokter. Singkat cerita, dikunyah terus sembuh. Suatu saat dia sakit gigi lagi, nggak konsultasi lagi karena masih punya resep tadi, kopian apa? Resep. Dia datang nyari suket yang sama, dikunyah, tambah sakit. Terus tanya sama Allah, "Ya Allah, ini kan resepnya yang sama, kenapa tambah sakit?" Kata Yusuf, kata Allah, "Kamu itu kekasihku. Roh nak sing ngobati ku aku, ra suket, sembrono." Semenjak itu Yusuf apa Nabi Musa ora pernah resep lagi, sudah. Andaikan itu kamu, pasti Allah juga gak tersinggung. Makanya kata Qadhi Iyadh, kenapa para nabi sering ditegur itu bukan karena Allah murka. Nabi itu beda. Jadi kesalahan kecil atau apa-apa yang menurut kita ada salah itu untuk nabi salah. Makanya di Ahli Sunnah ada kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Pernah dengar kaidah apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Sesuatu kalau dilakukan umumnya orang itu hasanah atau kebaikan, tapi kalau dilakukan para nabi itu salah. Karena apa ya? Saking dekatnya dengan Allah. Ulang lagi apa? من باب حسنات الأبرار سيئات المقربين. Jadi nabi itu beda. Nah, para nabi itu orang-orang yang mengalami fakir yang doa resmi kayak kayak siapa tadi? Definisi fakir ya sering. Kayak definisi orang tasawuf yang sering. Sehingga ketika Nabi berdoa, ya memang secara disiplin ilmu yang namanya berdoa ya minta Allah dengan menengadahkan tangan. Ketika agak berdoa, karena Nabi sadar Allah tidak perlu diingatkan lagi, pasti masih ingat gitu. Jadi dua-duanya benar terus. Makanya Nabi itu لم يزل في الترقي, Nabi itu selalu naik derajatnya. Karena pas minta ya benar, pas tidak minta ya. Kalau kamu turun terus. Pas minta itu karena tomak kamu, حظ النفس kamu, serakah kamu, tapi tak nggak tahu diri pantas ta ora dengan permintaan. Kayak kowe misalnya ndonga dadi wali, iso Allah tersinggung. Bocah atau tirakat atau jaluk dadi wali. Tapi gak dongo ya Allah tersinggung. Kere ra tau dongo. Jadi orang kalau tidak wali itu sudah keliru terus. Ya muga-muga disepuro, tapi tak kira itu akeh. Akeh salah. Ya jajal ke dongo wali kok Abdul Qadir Jilani. Kira-kira Allah tersinggung apa nyembadani? Kira-kira tersinggung. Tapi misalnya kira tau dongo kepengen kau Imam Syafi'i, Allah tersinggung. Bocah ora di idola. Lah terus piye, Gus? Ora piye-piye, kadung salah, biasa wae wis. Wis bakat salah no. Bakat salah. Ini sedungane sing gampang gak sing mesti bener. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Saya pernah punya kitab dan kitab itu menurut saya luar biasa. Bahkan ketika adu bully itu, adu cara mahasiswa itu kayak pelonconan itu. Nabi sama Nabi, Pangeran didu dan itu sekali yang satu salah melakukan disiplin ilmu, Pangeran itu degradasi. Dan Allah memang mengancam gitu. Kalau kamu melanggar ini, لأحبطن من ديوان النبوة. Nanti لأمحون, لأمحون من ديوان النبوة. Kamu saya hapus dari buku kenabian. Tes-tesannya ya lucu. Misalnya begini. Kata Nabi Musa kan ditanya. Ketika dia khutbah ditanya orang, "Siapa orang paling alim, ya Nabi Allah? Sekarang orang paling alim itu siapa?" Nabi Musa jawab, "Saya," kan. Itu Allah tersinggung karena wong kok mletene ngono. Tapi andai kan Nabi Musa kok jawab Fauzi, itu salah, oh tambah salah meneh. Atau jawab Ruhin, malah salah meneh. Tapi jawab Musa ya salah. "Saya, Gusti, saya," kan. Orang paling alim siapa? "Saya." Terus Allah memperingatkan Musa, ada seseorang yang lebih alim ketimbang kamu. Coba kamu harus ketemu dia. Ketemu, singkat cerita ketemu Nabi siapa? Khidir. Terus dalam tiga sesi ini, tiga babak ini, bully-bulian. Nabi Khidir itu dalam tiga babak ini selalu kelihatan salah. Di antaranya adalah cara sekarang ya mungkin di goncengan sepeda motor atau perahu kalau dulu, yang menggratisi dia numpangi sepeda motor malah spionnya dicopot ya. Spionnya dicopot, dirusak. Nabi Musa kan sudah digratisin malah ngerusak yang motornya yang apa? Menggratisin. Nabi Khidir masih tenang. "Kamu tidak paham." Gitu. Ya, Nabi Khidir mesti ini, "Kamu tidak paham." Itu kata kata Syurrahul Hadis, termasuk Ibnu Hajar Al Asqalani, bilang gini. Setelah itu kedua, membunuh anak kecil. Musa tambah marah. Anak yang belum punya dosa kok kamu bunuh sampai tiga kali, ada tiga peristiwa. Itu kata Syurrahul Hadis. Andai kan Musa kok diam tidak protes, maka dia akan disalahkan Allah. Karena dia berarti membiarkan kemungkaran di depan matanya tanpa reaksi. Jadi sebetulnya ketika Musa berontak itu Nabi Khidir, Nabi tenan gitu maksudnya. Jadi itu kan unik. Tapi berontak itu disalahno. Jadi angel sandi tes-tesan dadi nabi ku ya angel. Misalnya kok Nabi Musa itu kayak model santri Jawa Timur. Nabi Khidir salah nggih nderek mawon. Ya ora nabi, nabi jero barang mungkar meneng ae. Berarti yo nabi goblok ngono kira-kira gitu. Maka ya memang Musa harus konsisten seperti itu, harus demo terus gitu. Kayak saya misalnya sebagai kiai fikih, kiai, ya harus seperti ini cara mulang saya. Nggak boleh saya misalnya terus anut mulang terus tawadu, terus meneng, itu ora karu-karuan. Jadi andaikan Musa kok tidak protes itu malah salah. Ya memang harus. Dan itu Nabi Khidir dia Nabi tenan ya. Makanya Nabi Khidir akhirnya respect. Tidak ada hati sebaik Abu Musa. Risi, risi itu gak nyaman ketika melihat kemungkaran. Jadi itu sebenarnya poin. Tapi lucunya Nabi Khidir ya nyala, tak kandani ora takok kok men takok. Tapi yang disalahno. Ya aku jare Nabi Musa, ya jajal gawe peristiwa meneh aku tak sabar ra takok bareng. Kok jajal nih? Bareng dijajal ya protes meneh. Kadang protes meneh, tinggal satu kali kesempatan. Kowe takok meneh wis ora dadi muridku. Dikasih kesempatan lagi ya protes meneh dek numpak. Tapi itu justru itu menjadi kelebihannya Nabi Musa karena syarat seorang nabi adalah al-musara'ah ila ingkaril mungkar, kata Ibnu Hajar Al Asqalani. Syarat seorang nabi adalah secepat ngingkari sesuatu yang mungkar. Enggak boleh. Ya iya toh kan misalnya kita jadi murid terus gurumu itu gandeng artis atau gandeng penyanyi dangdut. Nggih nderek mawon. Jadi guru murid kok iya. Tapi kowe ngloroi guru tersinggung. Ora roh hikmah ibu. Eh kan bingung no. Di guru ini gak bingung no. Misalnya kayak di guru jadab dorong Jawa Timur apa? Gurumu gandeng penyanyi dangdut. Reaksimu piye? Saya takok. Ayo loh, nak elek kan gak iri. Biasanya nak elek itu ora iri, karepmu, Pak. Sing ayu, sing potensi iri. Kira-kira reaksi kamu itu milih derek mawon apa berontak? Golek oh, nak gurumu wong alim mesti nak pas meneng. Muridku goblok tenan, gak sensitif. Roh barang mungkar dilakukan di depannya kok tidak reaksi, tidak protes. Tenan muridku. Tapi lucunya guru mau nak protes ya. Gak duwe akhlak nih. Guru lagi senengnya kok ora oleh. Nah, Nabi itu kan bully-bulian. Jadi Nabi Khidir dengan Nabi Musa itu tebak-tebak. Karena dua orang ini sama-sama kekasih Allah. Itu Nabi Musa justru barokahnya itu dia tidak pernah klasemennya di bawah Nabi Khidir. Semua ulama sepakat klasemennya Musa tetap di atas Nabi Khidir. Sehingga yang berlaku ya tetap ilmunya Nabi Musa bahwa membunuh anak kecil tidak boleh, merusak perahu milik orang lain tidak boleh. Karena Allah tetap lebih respect dengan ilmunya Nabi Musa. Nabi Khidir tetap ilmunya nggak dipakai, meskipun dia disebut hakikat. Karena ilmunya Nabi Khidir ngani ngoyo. Ngani ngoyo wong ape mutusno ngenteni nginceng Loh Mahfud. Lah sing iso iku sapa? Barang ra mungkin kok. Mulane Nabi Khidir terakhir menutup kalimatnya wa ma fa'altuhu an amri. Dzalika ta'wilu ma lam tasthi' alaihi sabra. Aku dhewe nglakoni ini ya ora roh, wis ditakdir nglakoni ngene wae. Dadi Nabi Khidir ya ora paham. Jadi wa ma fa'altu an amri itu terakhir kira-kira artinya saya sendiri tidak melakukan ini karena inspirasi saya sendiri atau keputusan saya sendiri. Tahu-tahu saya ditakdir melakukan. Karena pas itu Nabi Khidir disetting semuanya dengan ilmu hakikat, yaitu bayi tadi memang kutiba kafiron. Kutiba kan apa? Kafiron. Memang dia nanti kalau umur nganti tua ditakdir mati kafir. Daripada mati kafir nanti, ya sudah mati sekarang. Tapi nggak mungkin kan ada syariat daripada sok beling pateni gek cilik. Wah, ya. Ya ora ono syariat, tetap ikut Nabi Musa. Makanya kata Ibnu Hajar Al Asqalani itu uniknya Allah sama para wali-walinya. Wali ku keliru lah, iku tetep disenengi Pangeran. Terus Pangeran nabi nabinya yo gejluk-gejlukan, yo pancen nak wong. Terus keempat kan. Tadi kan saya punya contoh tiga, ini contoh keempat, ini terakhir. Nah, kakean kok ilmu ora cukup, utekmu malah bingung kabeh. Nabi itu minggat itu boleh ndak? Tanpa pamit. Minggat itu pergi gak pamit, itu boleh ndak? Ndak boleh. Rasulullah meskipun kayak apa disakiti di Mekah itu tidak pernah minggat, tidak pernah hijrah. Saya ulang lagi ya, karena butuh izin. Tapi Allah pernah punya kekasih, yaitu Nabi Yunus. Nabi siapa? Yunus. Itu Quran meredaksikan ya أبق. أبق itu terjemahnya apa? Minggat. Kalau pergi itu ذهب. Tapi ini Allah meredaksikan itu أبق. أبق itu ya minggat. Nabi Yunus itu dakwah di daerah Nainawa ya. Nainawa itu ya Babylon sana. Kampungnya namanya Nainawa. Ya, daerah Babylon ya. Babylon itu kalau di geografis modern ikut Irak. Ikut mana? Irak. Jadi Kufa, Basra, Babylon, terus siapa itu yang mengalahkan pasukan Yahudi dulu itu Bukhtanasor, Nebukadnezar itu ikut mana? Babylon apa? Babylon. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Makanya kalau ulama-ulama melihat Irak kacau sampai sekarang itu tidak kaget. Irak itu أرض ملعونة kalau di kitab-kitab. Bumi yang memang sudah terlaknati mulai dulu. Sehingga ketika ada kasus Saddam Hussein sekarang tuh ulama tidak kaget. Zaman Rasulullah Sugeng itu Irak itu termasuk sudah bumi yang هناك الزلازل. Di sana pasti banyak fitnah. Fitnah pertama yang dicatat sejarah adalah موت الحسين apa? Kapundhute Said siapa? Husain di Karbala. Era Imam Syafi'i adalah zaman mihna, ulama dibantai karena dipaksa mengatakan Quran apa? Makhluk. Terus konflik-konflik sampai era Saddam Hussein, terus era sekarang. Jadi lah kita-kita ini ulama sebenarnya tahu tarikh itu. Tapi di era modern kan dianalisis karena campur tangan ini itu, ya sudah lah. Sebab goblok kono daripada kok bantah-bantahan malah ra Ibu goblok, ibu pinter. Nah, sekarang kan analisisnya kan, wah, ini ada campur tangan pihak ketiga diciptakan nih sauni-unimu. Ya, kalau intelijen harus ngomong seperti itu. Kalau kita seperti ulama, memang dari dulu dicap Nabi هنالك الزلازل والفتن. Saya teruskan. Nabi Yunus itu dakwai kaumnya itu lama sekali dan tidak iman. Nah, semua nabi kalau kaumnya tidak iman itu diberi hak Allah ngancam akan adanya azab. Apa? Ngancam akan adanya azab. Nabi Yunus ngomong gitu terusin. Nanti kalau kamu tidak iman, itu pasti kena azab. Anggap saja dia ngancam gitu sudah berbulan-bulan. Singkat cerita, azab baru tinggal 3 hari lagi. Ayo nang iman, tinggal 3 hari lagi. Ya, kira-kira dia ngomong misalnya Ahad, berarti Ahad, Senin, Selasa. Atau kamu milih Selasa, ya Rebu, Kemis. Singkat cerita, Ahad itu dia ini gak kuat. Wah, semane kurang 3 dino kaumku tetap ora iman. Mangkel asem, minggat deh. Minggat ya jenenge mau minggat kan gak punya tujuan, so asal pergi jauh saja. Ada perahu, sekenanya dia naik saja. Oh, namanya minggat. Kalau bawa bekal terencana, bawa visa, paspor kan plesir namanya. Jenenge minggat tuh ya gak, ya sekenanya. Gak persiapan. Singkat cerita, sampai ikut perahu nelayan tadi, terus zaman itu ya ada mitos kalau ada gelombang yang gak wajar, pasti ada orang minggat. Terus ditanya siapa yang minggat, Nabi Yunus kan orangnya jujur, "Saya," katanya. Ya sudah, yang minggat harus dicemplung no, gitu. Ya, terus ada yang agak baik, ya jangan gitulah. Ini kan kita semua butuh selamat, diundi dulu. Terus diundi satu lagi, ketemu Yunus. Coba mungkin salah udahnya, diundi lagi ketemu, sampai tiga kali ya ketemu Yunus. Makanya فساهم فكان من المدحضين, diuji dia kalah, kemudian tenggelam. فالتقمه الحوت وهو مليم. Terus dia diuntal, ditelan oleh ikan nun. Ya. Nah, di situ ikan nun digambarkan saking besarnya itu. Nah, ini uniknya Allah sama kekasihnya. Sudah Allah menyalahkan tapi unik. Ikan ini kan itu sama Allah dikasih instruksi. Kamu nggak boleh makan dia, dia kekasih saya. Terus ketika di tengah di perut apa? Ikan, dia kegelapan. Terus Nabi Yunus cita-citanya satu, "Ya Allah, kalau saya sumpek gini saya tidak bisa baca tasbih." Akhirnya sama Allah disulap perut ikan itu jadi masjid. Jadi dia di dalam perut ikan ya santai saja, tetap wiridan, santai. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من. Ya, dia santai aja wiridan karena perut ikan bagi dia adalah masjid. Ya, dia disalahkan Allah karena أبق tadi minggat, hijrah tanpa pamit. Tapi juga dibela-belain Allah, ikan tadi tidak boleh nelan. Ini perlakuan Allah sama orang yang dicintai. Tapi karena dia nabi, uniknya apa? Dino Ahad iku kaumnya do nginceng omahe Nabi Yunus. Rame-rame nginceng. Lucunya cara nginceng gini, nak Yunus ning omah berarti bodoh nih. Wong apa ono azab kok dene tengok-tengok. Bareng diinceng, Nabi Yunus tuh gak ada. Oh, tenan ono azab. Mulane wonge ra wani ning omah. Itu unik Pangeran. Jadi mau dekne ra minggat ya salah. Mau ngomong dekne ora minggat berarti kaume jare apa ono azab, ono gempa bumi, likuifaksi, kok dekne ning omah. Lah nek ono tenan rak melayu. Nyatane gak melayu. Jadi mbek Allah didesain minggat. Tapi nek minggat jadi salah, Nabi jek ora pamit. Makanya masyhur, saya itu punya kitab karangannya Habib Alim Alamah, babanya Habib Anis, Habib Ali bin Husain yang ngarang apa? Ali bin Muhammad bin Husain karang yang Simtud Duror itu. Itu diantara doanya gini. Tapi jangan tiru loh, gue ra wali, bro. Aku ra wani niru, cuma saya hafal secara ilmu, tapi saya tidak berani niru. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Ya Allah, jadikan kesalahan saya itu kesalahan orang yang Kau cintai. Terus pokoknya salah lah jadi wong Pangeran kadung seneng, salah lah ya capek wae wong seneng. واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Terus koyo kowe lah dimanja wong tuamu, anak paling disayang. Salah wae lucu. Kok cah cilik? Kowe seneng cah cilik, salah wae lucu. Mecahno gelas ya lucu, tiba ya lucu. Tibane cah tuwek-tuwek. Bocah jelalatan mulane tiba. Nah, itu bareng kaum nginceng omahe Nabi Yunus gak ono wonge. Wah, berarti azab mau turun betul. Andai kan azab tidak jadi turun, pasti Nabi Yunus berani di rumah. Tenang. Wes bareng mulai malam Kemis, azab itu sudah kelihatan. Ada puting beliung, ada apa, sudah jelas pasti ada azab. Kaum yang lapangan tobat. Tobat finish. Secara bal-balan menit-menit apa? Terakhir. Wah, iku ambek Pangeran ditampa tobaté. Wes gak sida tak azab wong kowe tobat. Singkat cerita, Nabi Yunus hari ketiga atau apa dia selamat. Pakai versi yang umum saja. Selamat فالتقمه الحوت فهو terus فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Akhirnya dimuntahkan sama ikan tun tadi, terus dia keluar. Bareng keluar tanya-tanya kabar, gimana kabar kampung Ninawa, baik-baik saja. Kabar awan mulai karena dia tahu kalau orang bohong itu dihukum mati. Padahal dia bohong, katanya Kemis itu ada azab, ternyata kampungnya baik-baik. Padahal baik-baiknya karena mereka tobat. Jadi masyarakatnya nyari dia karena mau iman. Si nabinya agak berani pulang karena nanti dihukum mati itu. Iku Pangeran nabi kekasih. Jadi yo Pangeran yo bully. Oh, itu beda-bedanan. Wong kekasih Pangeran mbek Pangeran. Aku yang ora dipito langsung diazab. Jadi Pangeran mbek kekasih iku beda, ora koyo akhirnya biru ra wani mulih. Wah, nak mulih aku disiksa. Perkara nih, kalau pembohong itu dihukum mati. Masyarakat yang goleki tenan, mergo malam Kemis ku ono azab tenan. Cuma terus do tobat. Ini disebut فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. Enggak ada kampung yang saya azab kecuali kasil tak azab, kecuali kaum Nabi Yunus. Aku wis ngazab lho, pas menit terakhir tak azab tobat. Akhirnya ra sido dari Pangeran. Iku kaum Nabi sinten? Iku ya barokah minggate Nabi Yunus. Lah iku Nabi. Wong keliru kok barokah. Iku nak Nabi. Umpama Nabi Yunus ora minggat, kaume berpikir Yunus bohong. Wong ape ana azab kok tengok-tengok ning omah. Tapi pas minggat tenan itu disalahno Pangeran, minggat kok gak pamit. Amalane kira usah protes. Wali ku beda, kekasih Pangeran beda. Itu sama dengan sing dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ning Sulhul Hudaybiyah. Semua perjanjian itu salah secara hukum fikih. Bukan salah lagi, sangat salah cara ukuran fikih. Sehingga semua sahabat itu protes kecuali Abu Bakar As-Siddiq. Cuma semuanya ngomong Umar, tapi semua sahabat aslinya ya protes. Coba di antara perjanjian gini. Pertama kan, enggak, biar sampean enggak terlalu jadi teroris, enggak terlalu jadi ekstremis. Ya memang ya usah jadi teroris, ya usah terlalu jadi teroris. Semua itu mungkin, Kang. Ning dunia semuanya mungkin. Singkat cerita, Nabi itu sudah di Hudaybiyah. Hudaybiyah dengan Mekah kan tinggal sekitar paling 40 kilo. Saya pernah itikaf di masjid yang pernah dipakai Hudaybiyah. Kan sekarang jadi miqat ya, termasuk miqat umroh di Mekah kan apa? Hudaybiyah kan miqat di yang terkenal kan apa? Ji'ronah, Tan'im, Hudaybiyah. Itu perjanjiannya tuh gini. Perwakilan dari Quraisy namanya Suhail bin Amr, siapa? Suhail bin Amr. Perjanjiannya gini, "Muhammad, kamu tidak boleh masuk Mekah. Kamu boleh masuk Mekah itu tahun depan." Padahal Nabi sudah bilang ke para sahabatnya, "Ayo kita umroh." Dan diberi hak umroh. Tapi setelah sekitar 40 kilo masuk Mekah, dicegat sama orang kafir Quraisy, tidak boleh. Lah, Nabi sakit tenan. Nabi kadung mentabsyir, memberi berita gembira, "Saya mimpi kalian masuk tanah haram aminina muhallikin, aman semua. Semuanya bercukur gundul atau mencetak rambut." Pokoknya terus kata sahabat senang sekali karena mimpi Rasulullah tidak pernah apa? Tidak pernah salah. Bareng di situ, di antara perjanjiannya, hadza ma kataba alaihi Muhammad Rasulullah. Ini perjanjian yang ditulis Muhammad Rasulullah. Kata Suhail, "Hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau saya tahu kamu Rasulullah, tidak saya perangi. Tulis Muhammad bin Abdullah." Kata Rasulullah, "Ya Ali, hapus tulisan Muhammad Rasulullah." Kata Ali, "Tidak, saya tidak akan menghapus selama Muhammad Rasulullah." Jadi Nabi unik. "Hapus gak popoli, masih bu hapus, aku tetap Rasulullah. Wong tulisan wae." Jadi Nabi rileks saja. Tapi Ali katanya, "Fa ma ana bimahihi abadan." Saya tidak akan menghapus tulisan itu selamanya. Kata Nabi, "Kowe nek gelem gapus, tanganku duduhno, aku sing gapus." Nabi kan umi, tidak bisa baca terus. Tangannya Nabi sendiri yang dilewatkan Ali ke tulisan itu sehingga terhapus. Nabi ya rileks, "Li, wong tulisan wae, aku ora ditulis Rasulullah ya tetap Rasulullah." Nabi masih rileks. Terus perjanjian kedua, kalau ada orang kafir Quraisy masuk Islam harus dikembalikan karena berarti keluar dari habitat. Tapi kalau sudah Islam kok masuk kafir lagi, harus dibiarkan karena berarti kembali ke habitat. Nabi bilang, "Ya, nggak masalah." Semua perjanjian itu merugikan Islam. Itu secara fikih pasti salah. Akhirnya Umar itu protesnya keras sekali. "Ya Rasulullah, apa engkau masih nabi?" Lu takai itu sengaja. "Apa engkau masih nabi?" Dan Nabi siapa santai, "Bala, ya, saya masih nabi. Tapi kenapa kamu hinakan kita dan memberikan kehormatan pada orang-orang kafir itu?" Jawabnya Kanjeng Nabi lucu. "Ya agama itu kayak Pangeran. Masih aku perjanjian yang ngono kok Pangeran sing angkat agama iki, tenang wae." Kanjeng Nabi ku yo unik. Perjanjian dia manusia gampang. Jadi Nabi itu saking imannya, Allah tetap yu'izzu hadzad. Allah pasti memuliakan ini agama. Apapun perjanjian yang diciptakan manusia. Makanya bapak saya, Mbah Mun, guru saya itu ngaram-ngaram tenan mikir Islam. Islam mbok pikir haram, ono sing duwe. Ben ngono. Dunia rusak kok apa ben, tetep Islam itu mulia. Rasah mbok pikir, wis keliru-keliru lah perjanjian dunia, keliru lah. Lo coba Uni Soviet kayak apa hegemoninya, kayak apa kuatnya Uni Soviet? 100 tahun mengkooptasi Uzbek, Tajikistan dan, tapi apa bisa menghilangkan keimannya orang Uzbek Ceknya? Ketika Uni Soviet bubar, langsung malah negara-negara itu jadi persemakmuran yang negara apa? Islam. Indonesia kayak apa dikooptasi? PKI dijajah Londo 350. Mbah Soleh Darat alim zaman Londo, buyut-buyutku alim zaman Londo. Iku mondok Mekah ya alim. Zaman PKI ada wong alim. Saiki ayo zaman Islam Nusantara apa ono sing alim koyo? Jadi Islam menarik zaman wis diregani negara, zaman rung dinegani negara iku wis mul. Karena ini agama milik Allah. Punya ketahanan yang luar biasa. Mana dari Nabi tentang kayak perjanjian salah lah, mar. Gak apa-apa. Inna wa ta'ala a'azza hadaddin. Inna wa ta'ala la yudhi'u dinahu wa la yudhi'u. Pokoknya Pangeran ra bakal ngembaro agamane, ora masalah perjanjian keliru lah. Perjanjian ketiga itu semuanya merugikan Islam. Tapi apa kata Abu Bakar ketika protes Nabi gak dijawab? Datang ke Abu Bakar. "Menurut kamu gimana?" Jawabnya Abu Bakar lucu. Makanya ini menunjukkan, makanya kenapa ahli sunnah berkeyakinan afdhalus sahabat itu siapa? Abu Bakar. Jawabnya Abu Bakar, "Wes Amar, perjanjiannya keliru lah, wes ah, keliru lah, kayak gremeng-gremeng santai gremeng. Tapi la tadkhul bainahu wa baina habibi. Kamu jangan masuk wilayah itu hubungannya orang yang terkasih sama kekasihnya. Wes gak masuk akal lah, mending menengah." Ya sehingga ya sudah, Allah punya. Ternyata, nah, perjanjian keempat ini yang agak Nabi hanya minta gini dok. "Itu saya turuti semua, tapi saya minta satu hal," kata Nabi. "Bolehkan diskusi tentang Islam terbuka." Makanya diskusi terbuka itu baru kata Nabi, "Jangan larang orang mendiskusikan Islam." Itu dok mintanya Nabi. "Oke," dari Suhail, diskusi wae, pikirannya Suhail kan mau diskusi wae. Enggak masuk Islam, diskusi. Jangan larang orang yang membicarakan Islam secara terbuka. Ada kata terbukanya. Jadi Suhail, "Oke, enggak masalah." Itu toh yang. Itu pun nggak jelas menguntungkan Islam apa? Enggak. Akhirnya apa yang terjadi? Darun Nadwa, tempat-tempat pertemuan, cara sakniki gerdu, gedung parlemen, semuanya itu diskusi. Sajane Muhammad itu sopo? Konsep Islam ku piye? Dan semua yang cerdas dukung, sajane ya bener Muhammad cah. Nyembah watu ya pancen goblok tenan. Pancen yo goblok tenan, wong watu kok di sembah. Terus nak Yahudi, Yahudi ora bener pisan, Nasrani ora bener, Pangeran telu. Wah, diskusi. Suwe-suwe hasil diskusi sepakat. Ini pancen yo tetep bener Muhammad. Tetep bener Muhammad. Akhirnya hasil diskusi itu akhirnya mereka membatalkan perjanjiannya sendiri. Perkara baru kayak apa? Malah Nabi ketika balik di Medina, Umar cek protes, sempat protes ning dalan. "Oke ya Rasulullah, saya nerima konsep Anda, tapi saya menyisakan satu pertanyaan. Jadi jenengan niku ana ayat sing nunjukno لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رءوسكم. Lah kok nyatane ra sido mlebu Mekah, malah kita terusir kembali lagi ke Medina." Lha iku Nabi yang agak lucu ngendikan. "Mar, ning ayat iku ora gak ana taune. Apa ana ayat iku tahun iki? Sing ngatekno tahun iki ra kowe." Jadi Nabi, "Iya, ora ana taune ya." Jadi ora ana taune kok tahun ini dhewe kan kira-kira. Ayat itu kan gak ana taune, Umar ae sing biar nafsiri tahun ini. Wong awam suatu saat kamu akan masuk Masjidil Haram. Tapi kan gak ana taune ayat itu. Apa di ayat itu ada tahunnya, Umar? Dan Allah bilang tahun ini? Ya ndak, ya sudah, kalau nggak ada tahunnya ya pokoknya mesti kapan-kapan terjadi. Tapi ora saiki. Kayak sugih rugen kan gak ono tahune, ora iso. Mau aku ndongakno sugih, tapi kan tanpa tahun. Iso suwi. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Ada diskusi masif di Mekah. Setiap yang cerdas, setiap Nabi tanya Abu Sufyan siapa? Nabi mau komentar gini, tak? Sama siapa teksnya? مثله لا يجهل الإسلام. Kalau Islam sudah didiskusikan, otak secerdas Ikrimah bin Abi Jahal, secerdas ini pasti tidak bodoh tentang Islam. Maknanya pasti akal yang waras memilih Islam. Wah, akhirnya Islam jadi masif. Ya sudah, karena Islam sudah masif, tokoh-tokohnya cenderung Islam, akhirnya perjanjian itu dibatalkan sendiri. Akhirnya ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk Islam. Itu artinya apa? Nabi ku gawe perjanjian cara fikih keliru wae, cara fikih cara zahire keliru wae, tetap barokah karena punya hubungan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala. Makanya لا تدخل بينه وبين حبيبه. Itu kan kayak ya sudah seperti itu. Jadi Pangeran, makanya Sayyid Ali itu Sohibu Simtid Duror nak donga di antara doanya واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Jadikan ya Allah kesalahan saya kesalahan orang yang Engkau cintai. Karena ulama nyontono ngene, saiki Nabi Adam ambek iblis itu padha salah ya ora? Enggak jawab ya. Padha salah, iblis itu salah bodoni Nabi Adam, Nabi Adam salah dilarang mangan wit khuldi tetep mangan. Mau trimo rayuan di sinten? Iblis. Tapi wong piye-piye Pangeran ku seneng Nabi Adam. Sediluk diusir bar ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. Bar langsung Adam urung metu kok swarga diwarai. "Dam, ke kepengen tak sepuro?" "Nggih, tak warai dongane." Iblis tak diwarai. Mulane kena donga, wong dadi mulane ya pokoke wong disenengi iku menangan. Lah ki aja donga iku, kowe ora bakat wali, biasa wae, iki cerita. Ya sudah seperti itu. Ya, tapi emang ya sudah seperti itu. Nabi Adam itu urung pati keusir tenan iku فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب. Jadi urung terlalu jauh dari surga. Kemana lagi pas pertama medun ke bumi ambek Allah wis diwarai beberapa kalimat sing dadekno di sepuro Pangeran. Pangeran. Mergo واجعل سيئاتي سيئات من أحببت. Ini penting kalau atur. Mulane wilayah-wilayah kenabian itu wilayah yang kita tidak pernah tahu detailnya, tapi kita yakin Nabi itu para kekasih Allah. Dan agama Islam itu juga agama paling diridhoi Allah. Maka di zaman apapun, kecewa apapun dengan perjanjian dengan negara maupun dengan dunia, Islam tetap di rumah Pangeran. Wis ora usah kuwatir. Mikir Islam ku keliru. Nangit mayu oleh, nak mikir keliru. Agamane Pangeran kok mbok pikir. Saya masyhur. Sayyidina Umar itu kan khalifah paling sukses masalah futuhat. Di masalah apa? Futuhat. Dan Ibnu Umar setiap jalan-jalan itu dibully sama orang-orang. Ya Ibnu Umar, mbok ya kamu itu minta sama bapak kamu supaya dia nyebut penggantinya siapa. Atau bikin suksesi lah. Jangan kok dia khalifah sukses kemudian tidak jelas juntrungannya. Kan dia tetap mati suatu saat. Saking nggak kuatnya Abdullah bin Umar akhirnya matur, "Ya Abah, engkau harus suksesi, siapa ya pemimpin setelah jenengan?" Lah, kenapa? Orang-orang bilang kalau ada orang misalnya penggembala kambing terus ditinggal gelanggang itu dianggap dosa karena kambingnya pasti kocar. Apalagi ini urusan umat. Kamu tahu-tahu mati sebelum suksesi, ini pasti kacau. Umar langsung marah. Agama Islam itu nggak sama dengan kambing, kata Umar. Agama Islam agamanya Pangeran, mesti diurusi Pangeran. Aku mau khilafah. Aku mau suksesi. Ben aku ora usah mikir. Engko ora diurusi Pangeran. Jadi Umar itu justru saking hormatnya sama Islam itu dengan cara gak mau mikir Islam. Gak mikir berarti gak khidmah ya, tetap mengkhidmati Islam. Seperti saya ini kan yang khidmati Islam lewat mulang. Tapi aku ora tau mikir nasib Islam. Lho, Islam ora kondang piye? Ditinggal Abu Bakar mlaku, Umar mlaku, Wali Songo mbek kowe rak mulya Wali Songo. Saiki durus modern yo mlaku, durus KUA yo mlaku. Durus mubalig sing kadang matre ku yo mlaku. Berapa kiai sing dadi oknum perkara proposal ya agama yo mlaku. Wong bapak udah konco kiai ku mudin, anake mondok. Bareng saking suwene dadi mudin, zaman iku mudin urung entuk gaji ko negara. Anake njuk dhuwit mending spontan, "Cung, cung, ora ono mati kok njuk dhuwit." Mergo nek ora ono mati ra entuk rezeki. "Cung, ora ono mati kok njuk dhuwit." Ngono iku agama ya ora piye-piye coba. Mergo agama iki diurusi Allah. Ayo, nabi palsu ping pira wae, mulai Musailamah sampai Musaddiq sampai Lia Eden. Kurang lagi. Mulai wali palsu, kaya Rama Dosa, Rama sapa iku. Kowe ono kabeh ora masalah. Uni Soviet kayak apa mengkooptasi ceknya Uzbek. Akhirnya ya kalah Uni Soviet. Saiki ceknya Uzbek jadi negara nopo? Islam. Kayak apa Donald Trump, Islamfobia. Tapi sekarang orang Amerika malah berbondong-bondong masuk nopo? Islam kayak. Mbok pikir malah Islam mbok konsepi malah rusak. Mergo terus di metodologi. Harusnya penyebaran Islam tuh begini. Harusnya mbahmu kira Pangeran kok muni harusnya harusnya. Wong Islam kadang mlaku ya lewat mudin, lewat. Saya itu punya santri, ini kisah nyata. Itu lahirnya di Bali. Itu bisa baca Fathul Mu'in. Lahirnya di Bali. Bahkan dia ketika SD itu tukang mimpin lagu Hindu. Bali apa Hindu apa Buddha? Hindu. Karena dia ketua kelas, tapi Islam. Semua Mu'in. Jadi kayak gede. Gara-gara apa? Jadi bapak itu bakul sate neng Bali. Ya bakul sate, berhubung sukses, ponakane misalnya diajak orang Madura kan gitu. Aslinya orang Madura. Setelah kampung itu menjadi kampung Muslim, lama-lama berkebutuhan punya masjid. Berhubung wis anake kiai ono masjid mosok ora wong alim. Akhirnya anaknya dipondokno di Jawa. Pondokno di Jawa iso maca Mu'in terus ngaji sama saya. Jadi saya ini neng Bali kok ono wong ora Mu'in ya ono santrine di Bali maca Fathul Mu'in. Ning Jawa kadang wong ora iso maca Mu'in. Jadi terima bakul sate muter terus. Ora butuh. Kayak Islam di Indonesia, gara-gara pedagang Gujarat. Meskipun sejarah itu diperdebatkan, ya gara-gara dagang. Karena mereka Muslim ya akhirnya menyebarkan apa? Islam. Jadi semudah itu Allah. Termasuk konflik Ali bin Muawiyah itu barokahnya sama susahnya konflik itu masih banyak barokahnya. Sayyidina Ali sama Sayyidina Muawiyah. Karena kita ahli sunnah ya, tidak menyalahkan salah satu madzhab ahli sunnah ini. Itu barokahnya beliau konflik itu banyak sahabat sing migrasi. Ada yang ke Cina, ada yang kemana-mana. Termasuk yang diyakini para sejarawan, ada yang ke Selat Malaka. Termasuk akhirnya sampai ke Baros ini. Barokahnya orang nggak nyaman di Yaman itu di Syria sama di Irak. Akhirnya Islam menyebar. Oh sudah. Andai kan nggak ada konflik itu, mungkin penyebarannya juga lambat. Makanya saya bolak-balik bilang, setan itu yo goblok. Gomko ora melok ngaji saiki. Nah, setan ora goblok piye? Kalau ada anaknya kiai lima lanang kabeh sih, alim kabeh iku didu. Mergo rebutan pondok induk. Aslinya pondok satu titik di desa itu. Misalnya ini biduan ya di meja. Gara-gara tuh konflik itu terus sing sitok minggat ning Kalimantan. Gara-gara anak kiai yo gawe pondok ning Kalimantan. Sitok minggat ning Sumatera, anak kiai yo gawe pondok ning Sumatera. Cara setane gak ngedu, malah pondok tetap satu titik. Tapi setan itu goblok, ora roh. Akibat niku ora roh. Akhirnya dulur didu menyebar. Lah, wong soleh menyebar ning ndi yo menyebarkan sujud, menyebarkan el. Jadi setan yo ono goblok, muga ora ngaji, muga nak ngaji dene roh, oh nak ngono ora usah ngono. Andaikan tidak diutik kan satu titik. Nggih betul. Tapi setan niku nak ana wong soleh iku didu. Nak didu ana sing kecewa minggat. Lah, minggate wong soleh gak ape gawe apa? Mosok ape gawe dugem. Mulane kula anggere ana wong soleh tukaran, Gus iku tukaran gara-gara tukar saya minggat ning Papua ya alhamdulillah kowe meneh. Apik. Wong kula niku rak Gus, kancaku ya Gus-gus sing minggat nggih kuwatah. Angger pamit kula ora tau tak tangisi. Matur nuwun kowe kok minggat ta bener. Minggate Gus ndak nganti piye. Paling yo gawe pondok apa gawe opo. Setan nganti saiki belum tahu gitu. Mulane muga-muga ora roh. Jadi artinya nak Pangeran ngersakno iku segampang iku. Lah, coba Diponegoro kan konflik sama keluarganya yang dulu ada yang mungkin sebagian pro Belanda. Neng Sulawesi ya tetap gawe napa? Pondok. Engkok ning gone wis pokoke angger ning tinti kaya Wali Songo. Sunan Kalijaga ora gak pati cocok mbek buyutku Sunan Kudus. Ora pati cocok, akhirnya dakwah ning kidul di daerah kene. Terus akhirnya ono ya mono dakwah rong khatam terus dadi Islam macam-macam. Serasa diterusno. Tapi ya barokah iku ono Islam tok Tingkir, tok Solo, tok Jogja. Cara rapati tukaran ya Sunan Kalijaga men ngewangi Sunan Kudus, Sunan Bonang ning gone kon. Berhubung barokah tukaran sithik-sithik ya. Jadi bahasa saya itu buyut-buyut itu Sunan Kudus itu luwih dukung Arya napa? Penangsang. Sing Kalijaga dukung wong kene so. Sutowijoyo. Mbok lah, pokoke ora usah diterus-terusno. Pokoke saiki wong Jogja diulang Kudus. Buyut-buyut kula niku tiyang Kudus. Wis ora usah dijero-jerono. Yang jelas barokah. Mau ora tukaran ya utak-utak ning Pantura. Barokah tukaran ya, Dok. Ya itu. Tapi ora usah terus nak ngono tukaran barokah, ora usah muni ngono. Pokoke nak Pangeran sing ngersakno kabeh barokah. Tapi ora usah diciptakan. Ana suami istri pegatan terus. Ya kadang ya barokah sing wedok entuk bojo luwih bener. Akhirnya alhamdulillah saiki bojoku apik. Padahal sing lanang tau GR, nak pegat iso apa? Ya ora piye-piye malah apik. Iku Pangeran. Makanya mikir Islam yo mikir. Sekarang kan ndak orang terlalu semangat Islam terus dia konsep Islam harus menguasai negara, akhirnya memaksakan jadi pemimpin. Itu Islam harus kultural, akhirnya kejawen Islam. Muat Islam kudu kaya, jebule kedonyan deknane ora. Islam kudu fakir, bebas hisab, kefakiran akhirnya buruh Cina. Justru kakean konsep bisa mari kewajib. Lah ya ana sing wah Islam kudu sugih, nak sugih ben kuat. Jebule bareng sugih kedo. Ana sing milih fakir ae ben tambah hisab, kefakiran Islam buruh Cina. Islam harus merebut negara supaya ada konsep khilafah. Pas ngerebute wis ngafir-ngafir wong akeh. Pas prosesnya wis dadekno perkara. Islam harus kultural, jebule main-main gong wae malah sindenan terus. Ra sido dakwah, mergo kakean apa? Kultural ora usah dikonsep, wis ben mlaku. Pangeran dhewe sing ngatur Islam. Kayak apa agama ini pernah ditinggal orang-orang terbaik? Mulai para sahabat, tabiin sampai Wali Songo, nyatanya tetap berjalan. Iku nunjukno agama ini diurusi Allah Subhanahu wa taala. Napa khidmah khidmah wae. Kayak saya yang mengkhidmah Islam. Khidmah itu berbakti memberi pelayanan pada Islam. Tapi ra usah ngerasa mimpin apa Islam, apalagi membuat konsep untuk Islam. Justru konsep kita ini nanti yang merusak. Karena tadi ngendikan ulama-ulama وإن من العلم لجهلا. Kadang ilmu itu tetap melahirkan kebodohan. Kenapa? Ketika ulama ditanya, إن للعلم طغيانا كطغيان المال. Karena ilmu itu punya keangkuhan, kelacutan kayak lacutnya harta. Misalnya gini, saya seorang fakih. Ditanya sesuatu yang tidak mendesak pun saya jawab, hanya karena mempertahankan kredibilitas saya sebagai seorang fakih. Padahal jawaban saya itu malah bahaya bagi Islam. Misalnya gini, contoh gampang. Ada orang misalnya Ruhin baru tobat, dia sholatnya salah, rukuknya salah. Terus saya ditanya sama Fauzi, "Gus, sholatnya Ruhin sah apa enggak? Wong dia enggak memenuhi syarat dan rukun." Tentu saya sesuai disiplin fikih saya bilang enggak sah. Karena harus sujudnya ngongkrong atau dia sholatnya Fatihahnya tidak benar. Padahal andaikan saya ada jawab lebih baik. Karena apa? Bisa saja menurut Allah sholatnya dia agak sah secara fikih tapi diterima Allah. Karena dari tidak sholat menjadi sholat. Itu kan ibarat begini. Orang makan tela yang agak-agak beracun, tapi tidak racun yang mematikan. Itu baik apa enggak? Ya tidak baik jawabannya. Tapi kalau bandingannya daripada tidak makan sama sekali, tentu baik makan. Nah, kesalahan itu yang makanya kata Imam Ghazali, kesalahan itu yang dialami para fuqaha fuqaha mu'asirun sekarang. Setiap pertanyaan itu dijawab. Dan ironisnya karena sesuai disiplin. Ya tidak bisa. Makanya saya pernah punya teman divonis dokter 2 bulan lagi mati. Terus teman tuh gak doyan mangan. Terus, tapi sarannya dia hidup kalau ada obat dari Jerman katanya. Kalau ada obat dari Jerman dia hidup. Kalau enggak ya mati kan. Tak tiliki, mati kapan? Kan niku jare kabare 2 wulan meneh. Sesuk wis ngono, suban 2 wulan ngono. Lho Gus, 2 wulane cepet kok malah sesuk. Kowe iku iman mulai cilik. Memangnya mati iku enggak 2 wulan kasih iso wae sesuk iso wae kok. Wong Pangeran sing di otoritas nyawa ora jajeni 2 wulan 3 wulan kok dokter jajeni ke percaya. Men aneh-aneh wae. Saya tak takoni Izrail lah meni ngono. Iya Gus, ora mesti bener kok tak imani. Lah iya kowe cek goblok, kowe iku mondok 2 wulan iku ora mesti sesuk ya mungkin. Nah, padha-padha mungkin sesuk ya mungkin kok ya mungkin. Padha-padha mungkin kok milih sing 2 wulan, milih sesuk ae. Milih sesuk ya saiki tak istighfar be aku, tak ngaji, dadi keren mati sesuk. Yo Gus, jebule bodoh nih, lha bodoh biasa. Saiki sik urip. Ya karena tadi sesuatu yang enggak otoritasnya itu kita ini kan jadi orang aneh. Agama mulai dulu mengajarkan kita beribadahlah kepada Allah seakan-akan kamu mati besok. Nak kowe santri tenan tanpa diancam mati 2 wulan niku nek ibadah kok kaya mati sesuk, 2 wulan iku kesuwen. Lho, kula nganti saiki perasaan kula nggih urip mesti. Mulane kula di dhuwit 200.000 cara kula nggih kathah. Wong urip nganti sesuk ya di dhuwit 200.000 cek aki ya. Ana wong butuh dhuwit akeh mergo nyongkone urip suwi. Jadi kula agar, lan kula ora pati seneng derajat, wong sesuk mati kok di derajat barang sesuk. Ya gitu mangka anak tamu tuh. Akhirnya dia terus mulai rileks, mulai sebelum malah ramati. Sembrono terus. Maksud saya itu kita makanya kembali lagi antumul fuqara'u. Kita ini butuh apa? Makanya kalau suwun semuanya anut para nabi dan kalau ada kesalahan para wali, para nabi, itu kesalahannya apa? Mimba hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Jadi nabi itu karena hubungannya dengan Allah sangat apa? Dekat, sehingga hal-hal yang coro dohir itu salah, tapi itu menjadi berkah dan kita tidak pernah tahu kayak apa sulhul apa Hudaybiyah. Makanya kata Abu Bakar, enggak ada sulhun a'zamu minal Hudaybiyah. Tidak ada perdamaian yang lebih afdal ketimbang Hudaybiyah. Makanya saya itu termasuk ulama yang setuju misalnya di McGill di Amerika atau di Kanada itu kan ada Islamic Studies. Saya pernah ditanya, "Gus, kalau ada sekolah perbandingan agama menurut kamu setuju enggak?" Saya bilang enggak masalah. Yang penting asal yang dikaji itu Islamnya, bukan orangnya. Kalau yang dikaji orangnya ya copet Indonesia ya Muslim. Kadang koruptornya ketua partai Islam. Nah, nak wonge kan macem-macem. Yang dikaji Islamnya loh, asal yang dikaji jangan orangnya. Orangnya bulat-bulat. Wah, juara lah no. Oh, juara. Karena pikiran saya niru Hudaybiyah. Ketika Islam didiskusikan secara masif, tetap yang unggul itu Islam. Makanya Rasulullah minta, nggak apa-apa, semua persyaratan saya setujui, cuma jangan larang orang mendiskusikan Islam. Akhirnya di Mekah, di Darun Nadwa, di pojok-pojok kampung, di perapatan-perapatan orang tanya, sebetulnya Muhammad itu maunya apa? Mereka ada yang bilang, ya Muhammad kepinginnya wong nyembah Pangeran. Pangeran itu sapa sing gawe langit bumi? Akhirnya sing situ iya, Pangeran ya pantes sing gawe langit bumi, Pangeran ora tau saya apa-apaanan. Ono sing mulai cerita, iya aku tau nyembah pas duyoi luwak. Sampai aku izin Pangeran duyoi luwak. Ono sing cerita meneh, aku tau pas nyembah pas tangane coplok. Waduh, cerita kenaifan-kenaifane Pangerane. Ya gara-gara boleh dulu nggak boleh dilarang oleh negara. Negara itu pinter Nabi ya. Mau aku jaluk orang boleh mendiskusikan. Karena kalau didiskusikan pasti ja'al haqqu wa zahaqal batil. Mun kalau terus nanya. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. ألم تر ana ta ora ngerti sira تعلم tegese ora ngerti sira أن الله ing satemene Allah taala iku أنزل nurono sapa Allah من السماء sanging langit. Allah nurono ماء ing banyu. أخرجنا mongko ngetokno sapa ingsun. فيه tetep ing dalam dawuh أخرجنا التفات te iltifat. Iltifat itu pindah عن الغيبة sanging domir gaib. Mestine kan فأخرج. Tapi dadi napa? فأخرجنا. Harusnya kan Allah menurunkan hujan dari langit, kemudian Allah mengeluarkan beberapa buah. Tapi diganti apa? فأخرجنا. Kemudian kita Allah maksudnya. Kami Allah menurunkan به sebab anane ماء ثمرات ing pira-pira buah. مختلفا ingkang werna-werna apa ألوانها pira-pira wernane ثمرة. Maksudnya Allah ingin menunjukkan kekuasaan. Sekarang orang sama-sama dari sperma. Ada yang kafir, ada yang mukmin, ada sing kriting, ono sing bangir, ono sing elek. Anggap aja kayak buah. Buah itu dari tanah yang sama, dari air yang sama. Kemudian melahirkan buah yang beda, beda. Memangnya misalnya buah sing kecut ya ning bumi Indonesia. Pinggirnya ditanduri pelem manis yo ning bumi Indonesia. Mestinya kan kalau buminya sama kan nak kecut-kecut kabeh, nak manis. Tapi ternyata ndak. Allah bikin buah yang macam-macam rasanya, macam-macam warnanya dari tanah yang satu, dari air yang satu. Itu kenapa begitu ya? Saking kudrohnya Allah, saking kekuasaan Allah. مختلفا hale warna-warna apa ألوانها pira-pira warnane ثمرات كأخضر kaya dene ijo. وأحمر lan abang وأصفر lan asfar. Asfar itu agak kekuningan وغيرها lan liyane kabeh. ومن الجبال lan iku setengah sanging pira-pira gunung جدد utawi pira-pira dalan. Delala Allah masih ada gunung sing tak tau diambah manusa lah ya. Delala ada desain alam yang paling layak di ada ya, selalu ada yang layak dilewati جمع جدة طريق tegese dalan apa جمع جدة طريق tegese dalan في الجبل ing dalam gunung وغيره lan liyane napa جبل بيض kang putih-putih. Jadi kados gunung-gunung teng Indonesia. Nak didelok adoh, kemudian ada jalan mesti nyelirit ketok putih. وحمر lan ana sing kemerah-merahan. وصفر kekuning-kuningan. Ya مختلف ingkang beda-beda ألوانها apa pola warnane جدد في الجبال. بشدة ana sing terjal, وضعف lan ana sing kropos. Ya yes, koyo gunung-gunung itu kan ana sing apa cengkramane ku enak berarti شدة, ana sing napa dari tanah sing napa kropos. وغرابيب سود. Lan pira-pira watu kemloso. Kiye kuno manane kemloso watu besar سود kang ireng-ireng عطف على جدد أي صخور tegese pira-pira watu شديدة السواد kang banget ireng. Artinya gini loh. Intinya misalnya bumi itu dari apa? Kita tidak pernah tahu. Kalaupun tahu, kita tidak bisa mengendalikan. Nyatanya bumi warnanya macam-macam, buah-buahan ya macam-macam. Iku nunjukno kabeh iku kudrahe Allah Subhanahu wa taala. يقال den ucapno كثيرا kang akeh أسود غربيب وقليل الغربيب. Dadi niki napa? Masalah-masalah kedap. ومن مختلف مختلف نسبة wa an. أسود tur banget banget irenge غربيب وقليل الغربيب أسود. Niku bahasa mawon guys, pokoke wong Arab niku biasa ireng banget, ireng jelinteng lah ngeten. أسود tuh maknane iku wong Jawa lho, nak muni ireng banget misal ireng jelinteng. Pokoknya wis ireng disifati sesuatu yang mempertegas apa? Kehitamannya. ومن الناس lan setengah sanging manusa والدواب lan pira-pira napa kewan والأنعام lan pira-pira raja kaya. Jadi kalau دواب itu mulai melata ya دواب, mulai kodok ya دواب, nanti mulai kewan apa saja itu دواب. Kalau أنعام itu lebih yang agak terhormat kayak apa? Kambing, kayak unta, sapi itu maksudnya apa? أنعام مختلف utawi sing beda-beda apa ألوانه pira-pira warnane iki kabeh. Ya كذلك kaya warnane pira-pira kewan. Oke pemirsa dimanapun Anda berada, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga banyak manfaat dalam video ini. Terima kasih sudah menyempatkan waktu untuk menonton video kami. Kami admin Munir Channel mengucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.